kagiat raosin manah kula. Wong Prabu timbalan dawuh paduka Kanjeng Prabu Worawati. Ing wanci ratri menika wonten mekatos sing karsa punapi Wong Prabu. Putraku nggih wong bagus. Anak wong singgit tetuka wonten dawuh kula kegadangane pepunden para Pandhawa. Rina pantarane wengi Gatotkaca ki nundang-undang dadya senapati kang mumpuni. Nah, Gatotkaca dina iki ya bengi iki uga nadyan ta wis meh madya ratri iki ngestina ngetoni senapati. Senopati ning Astina ora ana liya kejaba ingkang wae ngawangga wakmu Prabu Basukarna. Wakmu Prabu Basukarna ing ngawangga sing dadi senopati. Wani kowe Gatotkaca tanding lan wakmu Prabu Basukarna. Duh panjenengan kula Prabu. Siang pantara ratri ingkang tansah kula tetadang boten wonten malih. Binyang menapa kula saged jumeneng dados senopati sinten kemawon ingkang dados mengsah kula. Kula mung sendika ndherek persasat kula nampi kanugrahan ingkang agung kula tinetepaken jumeneng dados senopati. Putraku nggih, putraku wong bagus Gatotkaca. Jeneng sira wani tanding lawan Pakmu Prabu Ngawangga. Wong Prabu alit sakit ageng dumuginipun pejah. Jejiban luhur menika ingkang tansah kula rantos. Anakku Gatotkaca. Sak gugure kadangmu si Abimanyu ing mangka sing dak sawang-sawang mung jeneng sira kulup. Nanging nyatane jeneng sira kulup. Bengi iki uga jumeneng dadi senopati. Nggih petuka. Kudangane pun Paman Belanana adimu si Abimanyu. Paman sampun waspatos sing penggalih. Mapan menika ingkang tansah dados pangajaping manah kula. Petasaripun kamuktenipun nggih kamukten kula. Sirnanipun Abimanyu nggih pejah kula. Kula tasih kengetan rikalanipun wonten lampahan Abimanyu kerem. Njenenganipun Paman Arjuna jengkar saking kasatriyan Abimanyu taksih alit. Rewel kemawon kula gendhong napak ndherek. Nyatanipun Yaya Abimanyu mrucut saking gendhongan cememplung telenging ngantos kula prasapa. Kamukten Abimanyu ya kamuktene Gatotkaca, patine si Abimanyu ya patine Gatotkaca. Kula mboten saged kantun. Menika wonten dawuh pangandikaning pepunden Waji. Badhe kula istahaken dawuh paduka. Lan dalu menika ugi kula badhe ngetap prajurit Pringgondani ingkang badhe pinandikan dening Paman Prabawa Kwesa inggih Paman Brajalamatan. Kula kinten saged lan kiyat nandingi kridhanipun prajurit Ngawangga balanipun Prabu Karna. Bagus, bagus. Gatotkaca tak kekudang jeneng sira kulup bisa wanjayeng bawana. Mboten langkung dinten menika kula nyuwun tampahing berkah pangestu. Kanjeng Prabu saketa kula lebda ing karya. Iya, Gatotkaca ora liwat estuning pun Worawati minangka dadi kantimu. Gatotkaca nggone ira nindakake jejiban luhur. Dori Paman kula nyuwun tampahing berkah pangestu Paman Madukara. Anak nggih Gatotkaca. Jeneng sira dak kudang minangka dadi senopati agung. Sira bisuwa marantasi gawe nyirnakake angkara murka. Yen Paman nang kula miwasa dewa kula nyuwun pangestu Paman. Iya anakku nggih, muga-muga sira njayeng bamun. Iya Gatotkaca muga-muga unggul juritmu ya nggih Gatotkaca. Rama Kyai. Nyuwun tampahing berkah pangestu Kanjeng Rama Kyai. Ambo bilih menika sungkem kula kaliyan Kanjeng Rama ingkang wekasan nganggo brawa telepat kula diagung pangaksama paduka Kyai.
Kyai. Kula nyuwun tameng berkah pangestu Kyai. Gatot. Gatot kowe aja njaluk pangestu karo bapakmu. Kowe njaluk pangestu karo ibumu luwih dhisik. Jegrek Yayah Tugu Sinkarto tan bangkit kumecap Sang Werkudara dupingkang putra Sang Gatotkaca nyuwun pangestu datan kumecap amung brol kang wasing winitra daleweran punggit pangarasan nadyan makatena pinupus marang pangwaosing Gusti kang akarya jagat njoke manungsa mung sak drema. Dara wis aja kebacut-bacut wis to. Ayo bareng diawat-awati saka kaduan. Duh kula putraning sun sira iku wis wanci pisah lan jenenging wang yuwa kulining arati awas badaki iki kaya anakku si Gatotkaca sowan Kanjeng Ibu pangabekti kula katur Ibu. Iya Gatotkaca pangabektimu wis dak tampa. Kaget rasane atiku dene sira notok kori. Wayah dudu wayah madya ratri. Nganti wungu gragapan nggonku sariyane ngopo bocah bagus. Kanjeng Ibu. Ngaturaken dinten menika kula turuni dhumateng paduka Kanjeng Ibu. Menawi dalu menika ugi kula nampi pakurmatan. Jumeneng dados senopati. Ibu sampun dados pangajaping manah kula. Yang Pantara Ratri mboten wonten malih. Kula namung kepingin badhe nyramakaken gesang kula sak swetamaken dhumateng pepundhen kula para Pandhawa. Anakku ngger Gatotkaca bengi iki uga sira bakal jumeneng dadi senopati. Inggih Kanjeng Ibu. Sapa tandhingmu? Inggih. Pawarta ingkang kula tampi mengsah kula. Pepundhen kula ngawangga. Wa Prabu Basukarna. Surum-surum dewan kara kingken lir manguswa kang layon anakku ngger anakku Gatotkaca pun ibu ora bakal menggak nggonmu jumeneng dadi senopati pancen sira kula kinadang gadang jumeneng dadi senopati nanging mbok iyo kowe aja tanding karo wakmu Prabu Karna ya ngger kowe aja tanding karo Ratu Ngawangga. Kanjeng Ibu bentenipun menapa kaya Narendra sanesipun lan senopati sanesipun.
Arpa kepiye wae singkirana ya nggir. Dawuh pangandikane para pepundhen mrikala semana. Nadyan kowe wani karo sapa wae nanging kowe aja wani kawan wakmu ngawangka Prabu Karna. Ibumu nyemangake yen to pancen sira nganti kasurati tiwas ibumu ora lila. Aku ora lila babar pisan ya Gatotkaca. Kenging menapa ajrih pejah sedaya gesang menika estunipun namung wangsul dumateng keparinging Gusti kang akarya jagat sedaya ingkang urip melit menika yektinipun badhe pejah. Pejah menapa ajrih pejah purun gesang inggih purun pejah. Tobat anakku nggih Gatotkaca ya wis yen to pancen tekadmu mengkono nadyan wabot rasane atiku. Sadurunge kowe bakal maju ana ing payudan, ayo kowe tak paringi srana luwih dhisik ya nggih Gatotkaca. Timbalan sing ngadhawuh Kanjeng Ibu. Apa kowe wis ngerti busana sing tak trapake mau? Niki kok. Kenging menapa kula pinaringan sabuk cindhe menika. Gatotkaca. Sejatine kuwi dudu sabuk nadyan. Wujude kaya mengkono kowe mau kuwi sejatine kasemekan. Kasemekan kuwi kemben kurikala semana aku ngerbini wiwit candra nganti 9 candra 10 dina kowe lair. Sing tak agem ya kemben cindhe kuwi. Satapa kejabane mung grita kaya dening kekemben. Mula ya nggih nadyan kowe makute ngayuda Gatotkaca. Kemben paringi ibumu kuwi aja nganti mbok lukari karo sapa wae. Mekaten Kanjeng Ibu. Iya anakku nggih Gatotkaca, muga-muga ungguh jurit ana madyaning palagan. Aja lali ya nggih Gatotkaca. Aja lali, aja nganti mbok lukari, aja nganti mbok puculi kasemakane ibumu. Pari sedeng Narendra yaksana laku kang mawalya ingkang gambira marang angise siyong sakyat raos sing manah kula nggih anak Prabu Dewawanci Ratri paduka kepareng nimbali kayan ingkang paman kepatihan Patih Praba Kesa inggih Brajalamatan mantun ugi kula lengkang paman Brajawikalpa jumadung dawuh nggih paman Praba ki sapa dene paman Brajawikalpa dina iki aku pinaringan pakurmatan jumeneng dadi Senopati Wanci Ratri iki waduh dalu menika ugi nggih iya paman lah dalah Senopati Ngastina
pepundhen Ngawangga Prabu Karna Basusena. Wa Prabu Ngawangga Prabu Karna ki mau Darbi Senapati buta teterukan. Kula kang sapa iku paman wangsa bodho nggonmu bakal nyawegake para prajurit Pringgondani, para prajurit yaksa petukna kridane para yaksa saka negara Ngawung. Nggih, sampun waspatos sing penggalih wonten kula inggih semanten ugi kula nyuwun pamit nggih. Cipta Nata Muda Pringgondani Raden Harya Gatotkaca kawistara entos dakep saluku tunggal suruku nutupi babahan Osanga ngeningaken Pancandriya Pancalima-ndriya pengangen-angen hambirat hawa nafsu bebayu pateng perkara mung sajuga ingkang sinidhikara mandeng pucaking granat marang giyonganing kayun-kayung ya nangayati ayaning parotama kaya mati jeneng urip-urip jroning pati liyep ayating aluyut pindha pecating supena sumsuksa jatine Sang Gatotkaca ngesti marang dewane sigra mantakaji Narantaka. Kanjeng Kanjeng Angit kelap-kelap kapot
Lirika kincang roe gandrung Parang kadulukir Monjak mayik Wah belas Wah jebolane bola tengen ki ya ning butane to Tak kira jane butane iki mung bola kiwa kaya cahangon Ngaku kowe buta saka ngendi? Ora melek mripatmu kowe. Apa rumangsamu buta ya mung sangka ngawangga ayo aku ngerti kowe buta ngawangga ya. Ayo ngaku luwih dhisik sapa kowe? Kowe takon karo aku. Pati Lindoro Sengara. Lindoro Sengara. Ya, kowe sapa? Bagus padha patiye. Kawula pringgondani. Aku patih njaba. Patih Brajawikapa. Brajawikapa. Iya. Apa umume buta nggonmu tangane ya loro ngono kuwi. Nggonku umume tangane mung siji-siji ya nyeketem ngene iki. Ketone wong jirih kowe. Ora susah kakean bebangan. Di Senopati ning Pandhawa. Waspadakno. Kowe perang karo para satriya sing bagus-bagus ora patut. Perang kuwi karo bangsa gento-gento ngene iki. Ayo, sak gendhingmu tak ladeni lekat. Wah, tak kokop getihmu maju para ngarsa. Oh, ah! Oh! Ah! Mutiar wah! Wah! Ah! Wah! Daya! Ah! Oh! Ah! Oh! Deh! What? Yo! Ayah! Coba! Ayah! Coba! Coba! Wah! Oh! Wah! Wah! Coba! Coba! Oh! Aduh! Ayo, keroyokan yo kena. Mapane bubrah tatanane. Wah, butoy apa patih Prabakesa. Wah! Wah!
Weh.